Bos. Iya. Iyalah wis ana pemain anyar meneh meneh kene. Piye? Toyol. Ora go klambi dhewe iki lho. Ngudot kaya toyol ae. Wis to. Sawo apa? Nek rupane iki lho. Wis rupane rambut jaji. Kuwi nekake saka ndi, Des? Hah? Nekake saka ndi? Iki saka bon binatang. Wih. Baik, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono lalere tato.
Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Wes ya. Tekan di Bos kene Bos. Nanti jalan yo. Arah. Yo wali rupamu kuwi. Rupamu kan ireng. Heeh. Kene mutihan. Mutihan. Berarti aku irengan. Oh. Telek. Lek rut. Aki masalah lek rut meneh. Napa meneh? Lek rut ki nek turu ngeweh. Turu pisan ro aku kok ngono. Turu kan anu apa omahe anyar. Bahasan ngono aku turu ning kono gelarke kasur, kotak-kotak tak tiliki kok ana garise ngono. Lah. Jebule ilere ngono. Ora seru-seru ngono kuwi lho. Tak dongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu, lancar rezekine Allahumma. Amin. Nah, iya wis. Rasa neko-neko. Saiki ana penyanyi anyar bareng lagi. Ya lek tekno. Ya iki. Ora iki. Pripun? Dadak rimbawi. Kuwi mucil kuwi. Kuwi. Iya. Ini mana pancen ngono ki tok dadake yo. Ya wis, Pras. Ayo, pancen barisane ngene, Pras. Wis yo selet ganteng suwe. Sopo Pras? Pras ke asline ke wah terlalu ganteng. Iya. Terlalu ganteng gal tuwek. Yo nang kene iki wong yo ana penyanyi meneh kok, Des. Des, penyanyi ning Delik. Delik. Kuwi kacamatanan kuwi to kon lek sabun dauni. Heeh, Doni kuwi. Lek sabun dauni. Iyalah, Don. Pokoke sing butuh minyak wangi dauni. Weh, dauni ning kene wae. Yo, ayo. Saiki apa Pras? Biasa Mas yo. Biasa. Ojo nesu-nesu to Mas. Iki kok wis tuwa ora usah ngeweh-ngeweh. Untune dapat. Ayo, mana sopon juri? Ayo, ngobrol ayo. Malah pas ngene Pras, ana sing ngomong. Aku ora brongos gak apa-apa. Des, yo pasokane disemprit. Ya. Ben tertib. Ayo. Wis lho. Nyaring tenan Sone jos tenan dadi nyaring Ayo. Jan untune brongos manfaati so. Ngono. Berarti syaratnya kudu brongos. Brongos. Iya. Gak brongos. Oh, gak payu, Pras. Iyalah. Ayo. Saiki dianggo dase. Ya anak sapa delik iki sore. Hei, bokonge sapa ki? Ayo. Itu. Ayo pro kanca ngawal Apa orang? Lagu apa? Loh, kok embuh? Ayo toh, Dik. Iya. Wis mulai Dik aku. Ayo. Ada ra melu-melu nek dak-dak iki. Kabeh cewek wedok muni Dik kok.
Ayo chattinganmu iki kae. Dik iki dik ana dik iki. Ayo. Ayo nakal ayo. Mas Rudi, Mas Rudi, ora usah ngono kuwi. Ora usah ge onteran-onteran maneh. Lah wingi ana WA Mas. Kok piye? WA-ne saka mantane biasane ngene iki. Kok piye? P ngono to biasane. Ya, bare aku ingin cerita tentang masa lalu. Wah. Masa lalu apa? Masa lalu tentang sakiti hatiku. Tak balesi Mas Rud. Pripun? Kenapa dengan aku? Ono le bales, maafkan aku mantanmu ngono ae. Ya kuwi kita ora ado-ado. Aduh. Anake sapa ning isor? Ayo. Manut. Apa wis ora? Oh ya. Ya, oh ceritane ngono kuwi. Apa? Apa ke? Fans nyong. Iya. Aku terpukau. Ana sing ngefans nyong e. Walah, sapa? Nanti lah. Lanang. Lanang itu. Pepet tok. Aduh, lanang. Nek lanang ora muni dik iki kok. Iya. Jere dik ngono. Iya. Iya. Yo lagoke ya, Des. Iya. Lila we. Heeh, Lila. Iki sing nyanyi Mbak Rindi. Iya. Heeh. Wis kene wae. Heeh, yo. Tresnamu kanggo aku
Masa? Kowe kok request lagu iki ngopo? Ora apa-apa. Ayo. Tekno. Ngopo? Ayo. Kok sing tak takon aku meh menginterogasi dirimu. Ayo. Ora yo. Ayo. Kok sik kok request lagu Lilo iki ngopo? Ayo lek tekno to. Lek tekno iki ngono. Kayak ngopo? Iki trending iki. Padha wae. Iki trending lagu Lilo atiku wis Lilo. Wong iki lagune rung rampung kok kowe iki kok dindeke. Keloron. Kowe iki curhat apa piye to? Karo sing saiki ditinggal. Apa? Karo sing wingi ditinggal. Tidak boleh gitu. Allah ibu. Tidak boleh itu. Allah ibu. Tak yene tetena. Apa dia, apa tekitu, apa tiku, apa tekut, apa dia. Rupane pras kok kaya tahu. Mas Pras, mau ki mangkat dipresake apa ora jen? Ora, Aku kendirke mergo lek Rudi. Ora, Pras. Virusnya nempel nih. Mengko bengi iki saya turu wik nyong meneh. Engko arek curhat apa meneh sing minta critake apa piye? Tak idoni. Ayo. Sapa? Lek Rudi. Andes. Dalam. Oh. Sing wingi kae. Heeh, sing wingi kae. Tak chat kae lho. Konce ode karo aku ya, Des. Hah? Ning perapatan konce ode karo aku. Beda. Dia kok codo. Ya. Wis tuwek. Eplek. Yo, pasukane kapakane yo. Ya wong seleramu ki pancen sing ngono kuwi. Wati painelan padha turun ilmu wati painelan padha turun ilmu suriren yen turun rusak podomu suriren yen turun rusak podomu. Kowe mah golek ya apa, Des? Oh. Yo, wis keliling Pak. Bocah mak. Kliru cekel malah. Weh. Ngapi tau? Meneng weh. Kowe dibolongke to, Des? Kok nek wis maju. Wow, ngono yo. Yo. Rasa seru-seru. Ya, lagu saiki. Ya. Apa? Kasmaran. Ya, akhirnya kasmaran Ose. jare. Iki ana sing request kawitaning sinawang. Edan Diwe to. Dik niko suwon gratuli to. Cek
gutral gatrol. Lintang ing kawang kadya netramu padane bulan gambarne semu sumilire angin gowo tresno senengmu kang katut kanggo kawitan sinawang ing pasuryan tansah ginabar ing semuning awan katon indah solas lakane karang redu bawani requestan dinanya wis lega, Des. Garek nunggu sawerane to? Iya, transferane to. Adike milu joget. Nih. Ndi Kita udah isin. Ayo Pras, arang yo memenit waktu kita. Ribun. Ayo kodonge to. Ayo boleh joget. Mah, asik-asik. Tawak. Ya, rasa. Good, very good. You tok. Yuk, direjak sik. Lanjut ki mawon. Nggih, siap. Ayo. Oke. Bocah
bocah cilik-cilik iki iso nggawa tambang barang sapa to? Iso digubet-gubet to. Ayo. Hormat dulu. Apa Ki? Nunggu apa tadi? Nunggu dusir apa, Pras? Ya Ikhwan diaru cerut lomba wangi di mungkin kukiran ojo siro mengamingo itu tahu pengiran Ya Irwan di roce-roce kau wangi de mobiar gemilang ojo siro mengamingo menurut jauh yang pangeran Ya Irfani roce-roce kau wangi de mobiar gemilang ojo siro mengamingo menurut jauh pangeran Walah apa kuwi? Adik, deket. Agus. Iya lah kok kene Pras. Yo, hadap sana gerak. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara
Parikong sodo rembulan ing wayah wengi nabaika kasing ati iki papujan atine ati Jawa ayu lagu katresnan sejati. Mas Rudi. Oh enak Mas Tekno. Citra Riba lho iki. Iyalah yuk. Tinggal dhewe wae lah wis. Syukur kowe, engko tak gabur kowe ora sambut nyang aku neh. Napa komet? Iya alah. Jo. Yo ki sesi nyawer menyawer salto. Yo.
ngamen. Ora kuat semuanya. Iya, wis tuwa kaya Des ya. Sisa cewek. Iya. Ki butake ndemeki manuke napa to? Tak idoni lho, Dik. Sak pamitan, Bos. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, baik matur sembah nuwun juga pokoknya tak dongake sing nyamer tambah rezekine, sing nonton ya padha tambah rezekine. Amin. Monggo lanjut, Bos. Oke.